Wis. Aku sawi. Os sawi regane murah. Ngene iki sembarang mundak sawi regane motor wis. Aku pegel ngene iki. Niku sing menurut napa nggih, Mbak? Mawon lah. Napa mboten pajang, Mbak? Mboten niku yang mangke beritan malih. Lah niku kan modalnya pun kathah nggih, Mbak. Napa mboten modal niku? Ah ya. Kita sangat Mas, yang beritan malih niku beritan malih anu niku mboten purun timbek kok. Wonten. Ini buat wilayah Gunung Slamet, para petani pada menangis. Wis. Aku sawi. Os sawi regane murah. Ngene iki sembarang mundak sawi regane motor wis. Aku pegel ngene iki. Niku sing menurut napa nggih, Mbak? Mawon lah. Napa mboten pajang, Mbak? Mboten niku yang mangke beritan malih. Lah niku kan modalnya pun kathah nggih, Mbak. Napa mboten modal niku?